sekolah, kula nyuwun pirsa menapa sekolahipun sampun disiapaken kangge program Adiwiyata. Ya Bu Guru, iki isih proses. Kula arep ngajak kabeh warga sekolah supaya melu nyiapke bareng-bareng dinggo Adiwiyata. Inggih leres sanget. Kula rumiyin sampun ngaturaken dhateng para siswa supados langkung resik lan tertib wonten ing kelas. Apik kuwi Bu. Kelas resik lan tertata kuwi bagian penting dinggo Adiwiyata. Menawi kersa, kula saged nyawisaken jadwal piket kelas lan nyuwun bantuan saking Bapak Ibu guru sanes. Becik kuwi Bu, jadwal piket memang tetep kudu dijaga supaya siswa-siswa luwih disiplin. Kejawi punika, menapa saged dipuntambahaken papan informasi lingkungan ing papan strategi? Bisa kuwi Bu, aku ya wis mikir kuwi. Poster lan banner memang penting kanggo edukasi lingkungan. Menapa saged kula ugi nyuwun dana sekedhik kangge tumbas bibit tanduran kangge taman sekolah, Bu? Bisa Bu, engko tak coba ngomong karo bendara sekolah dhisik ya. Matur nuwun sanget Bu, kula badhe ngajak para siswa kangge nyambut damel ngresiki taman sekolah minggu ngajeng. Sip Bu, semangatmu kudu ditularke marang guru-guru liyane. Sekolah Adiwiyata iki memang tanggung jawab bareng-bareng. Nggih, mugi kita saged bebarengan gayuh sekolah ingkang resik, sehat lan lestari.